Kepareng kula ngaturaken pambagya harja yuwana basuki kunjuk saking keluarga. Ngaturaken wilujeng siang tungkap sonten kunjuk sedaya keluarga, para tamu ingkang sampun kepareng rawuh. Nyengkuyung kutra ageng ingkang hamengku gati pepunden kula panjenipun Papa Karna Dianto, talasan Ibu Sumini ingkang nembe netepi peranganing darmaning asepuh. Mula krameaken ingkang siwi kinasih Genduk Ayu Putri Rizki. Alhamdulillah sampun sinatu krama kalian Bagus Tumaruno, Roko Mas Bagus Riki Ardianto. Putra kekalih panjenipun Popo Slamet Sudarsono, talasan Ibu Sariyati. Kepareng lenggah wonten wewengkon Jatinom Kali Bogor Sukorejo. Tumapaing gati-ati cara ijab kabul sampun lumampah tuuri kala-kala wau ing antawisipun udakara tabuh 8 wekdal nuswantara imbang pracima. Kekalihipun sampun sah menggah satataning agami tuwe nagari kasuwun tambahing idirilah idirestu saking sangyaning para rawuh. Mugi-mugi anggenipun disang pinanganten sarimbet lelumbaning madyaning bebrayan agung tansah jumbuh kang ginayuh sembodo kang jinangka dadi kang kesti temasaken mujudaken keluarga ingkang kebaing barokah, keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah, amin barokah amin. Pangapunten niki tamu ingkang rawuh saking pundi niki Bu? Saking Babat Jawa Timur. Alhamdulillah sugeng rawuh. Pangapunten tindak saking mriko kapan niki Bu? Jam pinten kala wau? Jam berapa tadi? Alhamdulillah. Mboten macet nggih Bu, miyos tol. Nggih, alhamdulillah. Kalian ngrerantu adicara panggih temanten ing samangki. Sekedhik kula ngaturaken weling saking simbah kula. Simbah kula menika nate weling kalian kula ngeten li. Sesuk kowe yen disuwun teka ning pahargyan temanten, kowe sesuk yen disuwun teka ning pasemuan manten sing ikhlas. Yen nganteni durung temon aja kesusu kundur, ndak ora oleh barokah manten tur kena sawan nganten. Nah, wonten Jawa Timur wonten sawan nganten Bu? Wonten sawan nganten nika tambani nganggih lemah kuburan, kerian maisan, godhong dadap serep nika pun boten mandi Bapak Ibu. Mila semangga para keluarga, para tamu ingkang sampun kepareng rawuh kasuwun lenggah kanthi satata tuwin martika sinambi ngresepi tandha syukur ingkang sampun katur ingkang arupi tata rakitane dedaharan unjukan menapa dene dedaharan nyamlikan kanthi eca lan skeca tuwin mardu mardikaning penggalih. Sawetawis sing samangki setunggal dumugi gangsal menit adicara panggih temanten arsa pinurwakan. Ugi ngaturaken sugeng rawuh sambudayanipun para tamu keluarga ingkang sampun kepareng rawuh wilujeng lelenggahan wilujeng nyawiji manunggal kalian keluarga ageng pepundhen kula panjenenganipun Bapak Karna Dianto, talasan Ibu Sumini. Pahargyan wonten ing ari kalenggahan menika sinengkuyung saking kanca-kanca vendor, ugi sinengkuyung saking Zuzaat Putu Studio, ugi sinengkuyung saking Samudra Pro Audio matur sembah nuwun. Ugi datang katelumen saking keluarga ageng Beles Make Up ingkang sampun kepareng yang kuyung pahargyan
wonten ing ari kalenggahan menika dauping risang pinanganten saring saking Mbak Putri Rizky kalian Roko Mas Bagus Riki Ardianto. Alhamdulillah matur agung ing panuwun ingkang tanpa winates. Sepisa melih kunjuk sagung keluarga kasuwun lenggah kanthi satata tuwin martika sinambi ngrerantu tumapaing gati-ati coring samangke mugi tansah sesanti kamulyane. Winantuing sagunging pakurmatan sinartaning panembrama kebareng kula murwaning lekas-lekasing sedya kanthi hambuka wiwaraning sukodwaraning kondo kanthi hangaturaken sesanti. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawidadan kawilujengan saking Gusti Kang Maha Agung mugi tansah tumedhak tumanduk lumintu lumintir dumateng jiwangka panjenengan miwah kula waradin sagung dumadi nuwun. Winantu sagunging pakurmatan kunjuk dumateng para sepuh pinisepuh kasepuhan ingkang sampun kukuh bakuh kebak ing kawruh ingkang pantes tinulat tinulada dene para sagunging kawula dasih. Winantu sagunging pakurmatan kunjuk dumateng para tetuwangganing kaprajan pangemban pangembating praja wonten wewengkon Singon Gunung Plasa Saripatean Kendal ingkang tuhu pantes pinektenan. Linanggung kunjuk para alim para ulama ingkang sampun nampi wahyuning kasutapan jati sumanding tuan sumandang kitab suci wahyuning ilahi bebasani. Estu kula tansah rerantu wedharing tausiah ilmu manfaatipun linanggung kunjuk sangyaning para rawuh tamu senedahan kakung menapa dene putri ingkang winengga ing kamulyan. Alhamdulillah pinurwakan kanthi ngunjukaken ros puja astawa puja sesanti kunjuk ngarsaning Gusti Kang Murbeng dumadi ingkang sampun babar rahmat satemah panjenengan miwah kula saged pepanggihan kempal manunggal wonten ing titi ari kalenggahan menika nderek hangus trening gelaring adicara tuwin tambahing idi parestu dauping risang pinanganten sarimbit sang retnaning ayu kusumaning ayu Putri Rizky kalian Roko Mas Bagus Riki Ardianto. Alhamdulillah mboten wonten pambeng setunggal menapa amin barakallah amin. Datan kata luben sholawat miwah salam kunjuk katur titah kang linanggung haninggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam estu panjenengan miwah kula tansah rerantu tansah gadang-gadang pitulunganipun fitini wa dunya hadal akhir amin barakallah amin. Sangyaning adilinggah ingkang winantu ing kamulyan pangapunten kepareng kula cumantaka jumejer ngarsaning panjenengan sadaya kinarya jejering pambiwara. Mundi dawuh timbalan saking pepundhen kula panjenenganipun Bapa Karnadianto Talasan Ibu Sumini ingkang nembe netepi peranganing darmaning Werda Mahargya Siwi Kinasih. Pangapunten mbok menawing samangke kiranging subasida miyang tata krama kebareng panjenengan sedaya mbedhahna tambak tangguling sih samudra ing jala lidi. Rantamaning adicara ing samangke ingkang badhe kababar wonten ing siang dungkap sonten kalenggahan menika haninggih kaangkah kanthi prasaja kewala. Pinurwakan saking pambuka tumuling samangke rawuhipun Sri Atmaja pinanganten putri Genduk Ayu Putri Rizky dipun kanthi rama dalasan Kanjeng Ibu lenggah wonten madyaning dampar pinasri.
Sumusul rawuhipun Sri Atmaja pinanganten kakung tumuli kaadanan adicara adat Widiwidana hanenggih panggih Sri Atmaja pinanganten sarimbit. Parendene ingkang pungkasan hanenggih foto keluarga dene kapungkasan kanthi panutup. Mengatakan Bapak Ibu menggah urut rantam maning adicara ingkang badhe kababar wonten ing titi ari kalenggahan menika. Rene ndung kaping wahyane mangsa kala samudayanipun sampun jangkep bebasan ulam mungguing lampadan bila kebareng sawetawis adicara binuka kaniwaosan basmalah sesarengan nenuwun ngaresaning Gusti Kang Maha Agung mugi tumapaing gati purwa madya wusana ing samangke pinaringan lulus raharja tinebena saking pringga bayaning marga amin parakawah amin. Kanthi hangaturaken sesanti bismillahirrahmanirrahim. Mugi tumapaing gati adicara lekas dumugi pungkas ing samangke pinaringan rahayu tanpa ridu amin barakawah amin. Sepisan melih kunjuk sagung keluarga para tamu ingkang sampun kepareng rawuh kasuwun lenggah kanthi satata tuwin mardika sinambing samangke hangestreni gelaring adicara panggih temanten ing samangke. Lan kunjuk saking paranpara panjenenganipun Bapak Karnadiyanto dalasan Ibu Sumini kasuwun lulu mebet wonten ing sasana kantos busana saperluing samangke hanganti rawuhipun Sri Atmaja pinanganten sarimbit. Ugi panjenenganipun Bapak Slamet Sudarsono dalasan Ibu Sariyati kasuwun lumebet utawi manjing wonten ing sasana pambusanan saperluing samangke nganti rawuhipun Sri Atmaja pinanganten sarimbit. Ugi kunjuk saking kanca-kanca pagerayu kasuwun samapta ing gati sawega ing diri atau mempersiapkan diri nanti untuk bisa menggandeng dherekaken rawuhipun pinanganten sarimbit. Sekali lagi teruntuk beliau Bapak Karnadiyanto beserta Ibu Sumini dan juga Bapak Slamet beserta Ibu Sariyati dimohon untuk bisa masuk ke ruang ganti sapuling samangke nganti atau menggandeng dari Ananda tercinta kadheraken adicara panggih temanten ing samangke sumangga. Disilakan sekali lagi dari beliau Bapak Karnadiyanto beserta Ibu Sumini disilakan untuk bisa masuk ke ruang ganti nanti untuk bisa mengganti dari Ananda tercinta, ataupun juga dari beliau Bapak Slamet beserta Ibu Sariyati kami silakan untuk bisa masuk ke ruang ganti. Kinarya gongso kasirep. Pangapunten Bapak Ibu, niki sakrehne utawi gandeng papanipun menika boten patosa wiyar. Kanca-kanca pengrawit menika mapanipun menika sakwingkingipun dekorasi. Nah niki kersanipun papanipun ringkes niki kanca-kanca ingkang nabuh gamelan nika mapanipun sakwingkingipun dekorasi. Pratandha sasmita saking juru rengga busana. Tupi kebareng samangke adicara panggih arsa tumuli kaadanan. Mijelangenira Sang Narpati lampahira alon mijelangenira
Sang Narpati lampahira alon ginarebek bedaya yuwana nira solahira wingit lirhab sari tumurun lirhab sari tumurun sari mungu-mungu jroning tias rawuhipun Sri Atmaja pinanganten putri lamun to Cinandra pindhane migar jroning tias. Miat kalang yana klaring pandam moncar Denon lir kekonang surem soroting tanpa adang Suwuh arep Data Pitana arep sidhem perbawaning ratri arep sidhem datanana sabawani walange ngalisi ron-ronan datane babebasan samirana datan lumampah sinar kara hanyar kara sinareng sinaring sang bagas kara hanyinari bumi pertiwi wanci siang sinareng ungli sang kukila kang samya gumyak hangeng ocehan ana cucak ngoceh datan cicir cucak rawa datan kuciwa bebasan manuk podang yayah ngidungaken tetembangan ananging estuning kaendahan kala wau kasor kelawan perbawane nampi kabar kang nembe anyar katon haninggih kasor kelawan perbawane risang pinanganten putri ya sang retnaning ayu putri Rizki kang binayang kari panjenenganipun bapa karena dianto dalasan ibu sumini lon-lonan kalih anuju lumebet salebeting panti rinenggo ana ganda arup amrek hangambar-ambar hangebaki jroning sasana wiwaha ramyang-ramyang jagating wetan moyo-moyo jagating kulon ana ganda arup amrek hangambar-ambar ngebaki jroning sasana wiwaha dudu tejaning Sang Kartika Candra lah menika tuhu tejaning Sri Atmaja pinanganten putri kang binayang kari mijil saking panti Palerman mijil saking panti Pambusanan lumampah galeak lumebet salebeting panti rinenggo panti ya winastan dampar ing mangki kinarya kalanggahane Sri Atmaja pinanganten sarimbit linemean babut permadani sinebaran
sari-sari kang ginanda wangi rinenggori nepta dening wujuding sesekaran kang hamonca warna sekar mawon ingkang tansah binar-binar sekar melading kang tansah handututati bebasan kanthil kenanga kang kinarya panjurung donga dan pepasren dening wujuding sesekaran kang hamonca warna tumpuk trubus katon ijo royo-royo dasar pinanganten putri sedeng dedege mikole piategi lamun to Cinandra prasasat ilang sipating jalma kamanungsane paniyayah Bathara Kumurate kang tumurun saka kahyuwangan cakra kembang pinanganten putri Hanga Gempusana kang sarwa endah edi lawan peni den pepasren awarna kresna hanambai genging sarira tiba dodo kang dumadi saking sekar meladiri nunci kang kungas gandanya Cinandra pinanganten putri Hanga Gem centung kanan mewah kiring lir peksi jiwa datan katelumen cunduk mentul pinata pinatut katyuping samirana manda pindha astane wong ayu kang lagi ngawe-awe kekasih ya pinunggel candrane pinanganten putri lamun ta binasake saratri datan ana pedhote balung jagung saupama pinunggel candrane pinanganten putri kawistara pinanganten putri lenggah wonten madyaning dampar pelaminan ya dampar Panirati Praba Suyasa lenggah anggana raras lenggah piyambantan para wang jroning kalih hanamung hangrerantu rawuhipun Sri Atmaja pinanganten kakung hanenggih Raka Mas Bagus Riki Ardianto kinarya gongsa kasirep kekarane wong akrami tutu pondo tutu rupa hamong ati pawi luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel kelangkung tan kena tinumbas harta rawuhnya Sri Atmaja pinanganten kakung lamun to Cinandra panyayah cantuka munya jroning warih singgah sengkala padha simingkah singkir sangkala padha semingkir
Jumangkah pepadaning Serat Mojo pinanganten kakung binayang kari Rama dalasan Kanjeng Ibu. Sapecak mangu sapecak kendel, sapecak tumulih manganan satindak tumulih mangiring. Alon ruruh ririh kebaing rasa kang hame manuhara. Saya dangu saya caket, saya cedhak, saya hangalela. Kawistara pinanganten kakung jumangkah kadhereken pagerayu pager bagus. Kinarya rerenggan pahargyan wonten ing titik ari kalenggahan menika. Kedhep tesmak marang endah ingkang hanget den-eden. Saya dangu saya caket, saya cedhak, saya hangalela. Jumangkah pepadaning Serat Mojo pinanganten putri jengkar saking papan pilenggahan. Arsa hamer pekingkang garwa kinasih kandhek wonten ing madyaning sasana pinganggih ya panguding penggalih. Wus nyetempu ing pandulu catur netra, catur papat netra ya winastan paningal. Daya-daya pinanganten sarimbit kumlawi astane arsa apebalangan gantal. Gantal wis dumati saking sedah suruh pinilih lininting kang wis matemu rasa tinang sulan dene lawi wenang. Minangka pratandha pindhane sedah suruh nadyan to beda lumah lawan kurepe parandene ginigit tunggal rasane. Tunggal tetunggalan tinang sulan dening talining palakrami. Kinarya gantya wis jinarita pinanganten putri sumembah jajawat asta mring kang garwa kinasih kinarya pratandha asung pakurmatan wilujeng rawuh mugi tumapaing gati purwa madya wusana lulus raharja tan manggih rubeda lan sakara-kara. Lon-lonan kebaing pangati-ati sang juru rengga busana anggenira mratitisaken adat widi widana. Sumembah ngarsanipun ingkang garwa kinasih kawistara punang canela den linara dening juru rengga busana. Hanya nyaket mring madyaning kendaga ing samangke samparan pinanganten kakung arsa hamer pekipun nangantikan tumapak biah pecah sak nalika ngemu teges. Pecahing punangantikan minangka pratandha pecah saking panggula wentahipun Rama dalasan Kanjeng Ibu. Ing samangke arsa hangranu pada samparan ingkang garwa kinasih kanan kelawan kiring. Ranu ya winastan banyu padha ya winastan samparan. Kawistara pinanganten putri hamiji samparan ingkang garwa kinasih kanan kelawan kiring. Alon kinarya kebaing pangati-ati. Hangranu padha mawi tirta ya her maning suci. Tirta winastan banyu cinampur dening sekar staman. Paripurna Ranupada kawistara junjung derajat pasemonipun nadyanto kakung kelawan pawestri beda tanggel jawabipun parandene derajatipun sami. Kinarya gantya wis kinuwus punang canila deni lagem. Daya-daya jumangkah punang pinanganten putri hanya nyaket mringkang garwa kinasih. Sembah kalbu kinarya andhapasor kebaing tandha pakurmatan kunjuk garwa kinasih hanggih Raka Mas Bagus Riki Ardianto kinarya imaming kulawarga. Jumangkah hanya nyaket mringkang garwa kinasih mapan wonten sisih kiring. Parandene Bagus Riki Ardianto mapan wonten sisih tengen.
kawistara singepaken punangan sindur dumadi saking sindur awarna retna dalasan seta pun singepaken wonten madyaning pamidangan punang pinanganten sarimbit kanan kelawan kiring Bapa Karnadyanto kinarya murwaning lampah kene nggih putraku anakku bocah bagus putraku anakku bocah manis kowe tak dunungne papan kang apik ya nggih kowe tak dunungne papan kang becik ya ku aning dampar Pandirati Praba Suyasaya Siti Inggil Binaturata Siti Winastan lemah inggil minangka pralambang kebaing kaluhuran ngugemi ngujaring para winasis ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa tut wuri handa yani lon-lonan jumangkah minggah wonten madyaning dampar pelaminan ya dampar Pandirati Praba Suyasa lon-lonan asung patuladan kunjuk putra putih temanten bebasan wani marang bebener wedi marang kanistan pindaning bobating arumput toboring apeteng ruruh ririh kebaing rasa kang hama manuhara kebaing pangati-ati bebasan wani marang bebener wedi marang kanistan nganci unggian kang tinuju sindur gyalina les dening juru rengga pusana dupi kepareng candhakipun adicara ingkang winastan bobot timbang apa ta werdine kawuryan putra putih temanten lenggah wonten wentis utawi jengkunipun ingkang rama kanan kelawan kiring parandene ibu nyuwun pirsa dhateng ingkang rama bapakne putra sakloron awrat pundi bapakne welah bune yen tak timbang-timbang yen tak rasa-rasa padha bobote bune pralambang ing samangke rama ibu mboten badhe mbancindhe mbanciladan sedaya rinengkuh pindhani putra pribadi mboten wonten ingkang sinebat putra mantu sedaya rinengkuh pindhani putra kang linairaken saking guwa garbanipun pribadi paripurna bobot timbang kapungkasan kanthi wisudan tanem jero nenuwun bismillah Sri Kitri werdi dadi muga berkah uripmu nggir berkah keluargamu berkah putra putrimu bismillah tanem jero wisudan jinepeng pamidanganipun pundhakipun putra putih temanten kekalih pun wisudan kalenggahaken wonten madyaning dampar pelaminan adat krobongan pinurwakan saking kacar kucur guna kaya tilam lampus lineman dening klasa bangka ingkang isinipun wajene utawi beras kapura ataupun cinampur dening redana receh ing samangkipun suntakaken wonten ing madyaning pangkonipun ingkang garwa kinasih bebasan sok glogok banyu kang sinaring cinandra datan wonten ingkang kasingetaken pralambang sedaya kasiling pakaryan anggenipun Abagus Riki Ardianto ngupaya boga kelawan wastra sedaya pun aturaken dening ingkang garwa kinasih purih ing samangke sedaya saged nyekapi sedaya kabetahan sak lebeting bale wisma tinampi kanthi kebaing raos syukur ing samangke dencakaken kanthi gemi stitilan pangati-ati purih raharjaning kula warga pinteron jaring angin sugiya kaya ngapa anak datan mukal marang labuh labeting tiang asepuh
Kacar kucur pun aturaken dumateng bapa dalasan ibu. Boring samangkit tinampi pun simpen sak lebeting pedaringan suci. Mugi dayana anggenipun putra putri temanten kekalih lelumban wonten jagating madyaning bebrayan agung. Pangajab jumbuh kang ginayuh sembada kang jinangka dadi kang kaestri. Kacar kucur paripurna dupi kacandhak adicara salajengipun ingkang winastan dhahar klimah ya dhahar walimah. Wujuding punang dedaharan pun aturaken saking juru rengga busana. Pun aturaken putra putri temanten murih kadhahar limrah sinebat kembul bujana Andra Wina. Limrah wonten wewengkon Singon gunung sinebat dulang dinulang. Dulang dinulang ngemu pasemon dalasan ngemu teges tuwin pralampita. Wong bebojoan ya bungah, wong bebojoan ya seneng. Ananging bungah susah wis dadi sandhangane wong urip tanpa beda dening wujuding punang dedaharan. Dedaharan menika wonten ingkang raosipun manis, raosipun seger, manis. Ananging kala mangsa ugi wonten dedaharan ingkang raosipun pait, dedaharan ingkang raosipun getir. Pasemonipun pait getiring agesang ing samangke arsane naosaken sesarengan manunggal tetunggalan, manunggaling cipta rasa kelawan karsani, manunggaling ati lati kelawan pakarti, wis manunggal dadi siji. Bebasan manunggaling rasaku manunggal dadi rasamu. Semono uga bebasan rasamu wis manunggal dadi rasaku. Paripurnaning gati dahar klimah kapungkasan kanthi ngunjuk toya wening, toya kinarya sumbering pagesangan parandene wening minangka pratandha resik utawi suci. Pralambang anggenipun putra putri temanten lelumbaning madyaning bebrayan agung, linambaran linandesan niat ingkang wening, linambaran niat ingkang suci. Mugi saged wening cipta rasa kelawan karsane. Toya wening pangajab saged menepaken jroning galih, saged gegulung samudayane wening samangke arsa linadi. Kinarya gangsa kasirep. Mbak Putri Mas Riki, lamun manungso kepatrapan nyembah manungso, bila mana Tuhan memperbolehkan manusia nyembah manusia, mbok menawi bapak ibu manungso ingkang sepisanan kedah dipun sembah awit menapa panjenengan saged lair wonten ngalam Padang. Dumugi titi wanci menika saged lenggah jajar kanan kiring menika lantaran jasa agengipun bapak kalian ibu. Bapak kadang sayah kala mangsa ibu sakit. Ananging bapak ibu mboten nate ngangluh, bapak ibu mboten nate cerita kalian putra putri. Bapak ibu namung gadhahi setunggal pangajab, bapak ibu hanya punya satu harapan. Supados putra putri dados manungsa ingkang pinunjul. Ridha firidha walidain, sukruwah fisuhtil walidain. Gusti Allah bakal paring ridha tuk rikala wong tuwa kekalih wis paring ridha.
parandene murkaning Gusti Allah gumantung saka murkaning wong tuwa sak kloron. Mila sumangga ing samangke panjenengan sungkem kalian bapak kalian ibu nyuwun idilillah nyuwun doa restu lumantar juru rengga busana sumangga kadherekaken. Prasasat pepes bayu kang tapis sigra jengkar saking papan pilenggahan punang pinanganten sarimbit arsa tumuju wonten pepunden catur pepunden tiang sepuh bapak kalian ibu catur papat cacahe pinurwakan kanthi nglolos punangan duwung utawi keris pralambang boten pantes lamun pisoanan ngarsanipun Rama Ibu ngatingalaken kadigdayanipun tangkeping asta sarwa sumembah wadana tumungkul ayah konjem-konjeming Bantala lamun saged kawijil pangandikane Mbak Putri badhe matur Bapak Ibu kula ingkang sowan Bapak sedaya kalepatan putri nyuwun pangapunten putri kadang damel jengkel kala mangsa damel bapak tangis kasuwun lillah bapak kalian ibu mugi-mugi anggenipun kula lelumbaning madyaning bebrayan agung dados keluarga ingkang ayem-ayem tentrem. Iya ya nggih ora kelewat pangestune bapak lan ibumu tampanana wong bobojoan ora teges pisaing wong tuwa karo anak ya nggih. Bapak tipun sayang, ibu tipun peluk. Welah nggih. Yen kaya mengkene bapak lan ibumu dadi kemutan duk rikala putri alit. Tengah wengi kala mangsa putri nangis gendong kiwa tengen ya tetep nangis. Kaya legi wingi sore kowe tak emban, tak gendong tak indit ya nggih. Ora krasa kowe wis ngancik akhiring kadhewasan. Pangestune bapak lan ibumu tampanana muga berkah uripmu berkah keluargamu nggih. Kene putri sungkem marang ibumu tangkeping asta sarwa sumembah ibu kula ingkang sowan sedaya kalepatan putri nyuwun pangapunten Kelenggono putri dereng saged paring piwales menapa-menapa dhateng bapak kalian ibu. Imut eling ibu kang wis ngandhut nawa candra daswari lawase sangang sasi 10 dina. Bapak minangka cagak piringing anak, cagak piringing keluarga. Kasulilah dalem, kasulilah bapak kalian ibu. Iya ya nggih. Muga berkah uripmu, berkah keluargamu. Mung welingku marang anakku lanang, titip anakku putri ya nggih. Aja mbok gawe tangis, aja mbok gawe pilara. Bapak dipun sayang, ibu dipun peluk. Pangestunipun bapak lan ibumu tampanana ya nggih. Wis kono sungkem marang bapak lan ibumu sing sak kloron nggih. Nyuwun doa restu, nyuwun idilillah. Cinandra lir gumanti sumungkem ngarsanipun Bapa Slamet dalasan Ibu Saryati. Tangkeping asta sarwa sumembah bapak, ibu, kula ingkang sowan bapak, kula ingkang sowan ibu. Sedaya kalepatan riki nyuwun pangapunten. Riki dereng saged paring piwales menapa-menapa dhateng bapak kalian ibu. Bapak kadang sayang kala mangsa ibu sakit. Ibu ingkang wis ngandhut nawa candra daswari sangang sasi 10 dina nglairaken kula toh nyawa. Lilah dalem. Iya ya nggih. Pangestune bapak lan ibumu tampanana. Wong welingku marang anakku sak kloron. Wong bobojoan mlakune bareng ya nggih.
samat sinamadan sing rukun sapa sukon sapa julukan. Muga berkah uripmu, berkah keluargamu ya Ngger. Kini sungkem marang ibumu Ngger. Lir gumanti sumungkem ngarsanipun ingkang ibu talasan ingkang Rama. Ibu kula ingkang sowan. Sedaya kalepatan niki nyuwun pangapunten. Iya ya Ngger. Pangestune bapak lan ibumu tanpa nono. Tak sejare wong tua marang anak iku bebasane mripat lan jempolan suku. Mripat kowe bapak lan ibumu, jempolan sukumu kowe sak kloron ya Ngger. Lamun jempolan sukumu kesandung, teleweran gedhe mripat melu ngrasake tinangisan. Parandene mripat kena reget, jempolan sukumu mesti mentel wae. Kaya mangkono bebasane wong tua marang anak, wis kono. Kantiyo garwamu marang papan kang apik, kantiyo garwamu marang kang becik ya Ngger. Berkah uripmu, berkah keluargamu ya Ngger. Wong lanang sing jembar dadamu, lan kowe wong wadon aja kribetan nyamping kedawan gelung. Sing rukun ya Ngger, langgeng dumugi puputing yuswa amin. Barakallah amin. Gongso kasirep alhamdulillah barakallah sinambi nentremaken kahanan kadheraken kagem foto keluarga kadheraken untuk foto keluarga diawali dari ayah dan juga ibu. Disilakan teruntuk beliau Bapak Karnadianto beserta Ibu Sumini. Ugi saking panjenenganipun Popo Slamet alasan Ibu Saryati sumangga kadheraken kagem foto keluarga. Nggih. Paripurna saking Romo Ibu kadheraken saking Pagerayu Pager Bagus sumangga kadheraken kagem foto keluarga. Ya untuk mengabadikan momen bahagia dari kedua mempelai dari Kak Putri Rizky dan juga Kak Ariki Ardianto. Teriring doa terbaik semoga dalam mengarungi bahagia rumah tangga yang baru selalu dalam lindungan Allah, dijadikan keluarga yang penuh berkah, keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah amin. Barakallah amin. Semoga kadheraken kagem foto keluarga. Nggih. Nggih. Suasana tetap senyum Mbak Putri ya. Suasana tetap senyum nggih. Hitungan ketiga nanti berisani ingkang moto, sinaos ingkang moto menika mboten patoso ganteng ning tetep dipun pirsani nah ngeten. Seneng kuyung saking Zozaat foto studio, foto dan juga video. Terima kasih matur sembah nuwun. Untuk rekan-rekan Brispet untuk bisa mempersiapkan diri, menawi nang samangke saking keluarga ageng atau mungkin nanti dari keluarga besar yang hadir dari Jawa Timur, disilakan untuk bisa mengabadikan momen bahagia. Karena satu-satunya yang bisa diwariskan kepada anak putu menika kejaba warisan menika foto kalian video. Nah, foto video menika satu-satunya kenang-kenangan yang bisa diwariskan ke anak putu. Semoga Mbah Kakung Mbah Putri mau menawi samangke kersa nggih. Awit kenang-kenangan ingkang saged dipun pirsani gangsal dumugi 50 tahun ke depan menika kejaba foto kalian video menika mboten wonten nggih Bu. Nggih. Mila sak pas nek foto menika larang menika ngeten niku. Nah, nggih. Seneng kuyung saking Zozaat foto dan juga video matur sembah nuwun. Ugi seneng kuyung saking keluarga ageng saking Bales Make Up. Nah, niki pangapunten Ibu sampun mantu dereng Bu? Sampun nggih, mbok menawi Ibu ingkang dereng mantu menika betahaken tata rias ingkang sae tur murah menika saged sesambetan kalian Bales Make Up. Nah, memperkenalkan diri Bales Make Up menika rawuh saking Kendal
Kendal saking pageruyung nah mbok menawi Mbak sampun nikah dereng Mbak? Dereng nah mbok menawi nginjing ngersakaken tata rias ingkang sae menika saking Bells Makeup. Satu-satunya vendor wedding MUA yang melayani cicilan sagedipun angsur. Nah nggih mbok menawi saking Bapak Ibu keluarga ageng iksa mangke saged sesambetan kalian Bells Makeup matur sembah nuwun. Ugi sinenggoyong saking Samudra Pro Audio. Luar biasa niki audione ingkang gler wah matur sembah nuwun. Ugi semoga kadheraken saking pagerayu pager bagus, kadheraken kagem foto mengabadikan momen bahagia dari kedua mempelai dari Kak Putri dan juga Kak Riki. Kinaryo Hamya Sebining Sasono mbok menawi pun paringi setunggal kalih tembang kersanipun boten nglangut. Nah niki kanca-kanca ingkang nabuh, kanca-kanca orjen menika kersanipun boten ngantuk menika mapanipun sak wingkingipun dekorasi pangapunten boten ketawis niki Mas. Nggih. Ugi ndherekaken foto keluarga setunggal tembang Kinaryo Hamya Sebining Sasono semangga. Mungkin dari Pak Gerayu, dari rekan-rekan Brispet disilakan untuk foto keluarga. Monggo. Dari Brispet monggo. Saprenenggon ku nganteni janji prasetya ning ati katung tresna mring sliramu duh wong ayu ra eling dina lan wektu ngati katon rapi so ilang saya suwe saya ra karuan nadyan mung tansah gadang aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu ta anti-anti so picer semoyo wae aku tresno karo kowe tekane ngatimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur, aku ora bakal mlayu yen durung nyandeng sliramu. Ukuran ning tresna dudu pondo nanging lungite asmara. Sugeng rawuh sedaya keluarga, para tamu yang sampun kepareng rawuh semenggo kadhereken kagem foto keluarga bisa lir gumanti setunggal monggo setunggal sawiji monggo sawiji semenggo. Zoza foto studio matur sembah nuwun. Samudra Pro Audio sak jose. Saprenenggon ku ngenteni janji prasetya ning ati
katung tresna mring sliramu dawa ngayu ra eling dina lan wektu ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan nadyan mung tansah gadang aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu ta anti-anti copicer semoyo wae aku tresno karo kowe tekane ngatimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyandeng sliramu ukuran ning tresna tutu pondo nanging lungiting asmara ukuran ning tresna tutu pondo nanging avansane limo setunggal gungan kinarya hambya sebening sasono Bapak Ibu oke sinambi ndherekaken saking keluarga ageng kagem foto keluarga sekali lagi disilakan untuk keluarga inti mbok menawi saking Mbah Kakung Mbah Putri semoga untuk dijadikan sebuah momen bahagia dari kedua mempelai dari Kak Putri Rizky dan juga Kak Riki melengkapi kebahagiaan semoga kadherekaken saking keluarga ageng saking Jawa Timur semoga untuk bisa mengabadikan momen bahagia. Ya, untuk kenang-kenangan melengkapi kebahagiaan dari kedua mempelai dari Kak Putri Rizky dan juga Kak Riki. Untayan doa terbaik semoga bahagia selalu, berkah barokah keluarganipun langgeng hingga maut yang memasahkan. Amin. Barakah amin. Atau mungkin dari rekan-rekan Brismet yang belum nanti sehabis dari keluarga besar yang hadir dari Jawa Timur kadherekaken semangga. Juga kami ucapkan terima kasih teruntuk dari rekan-rekan vendor dan juga keluarga besar. Matur sembah nuwun rawuhipun Ibu nggih. Ngaturaken sugeng kundur, matur sembah nuwun rawuhipun. Pangapunten mohon maaf mbok menawi saking keluarga ageng Bapak Karnadyanto beserta Ibu Sumini anggenipun nampi rawuh panjenengan boten saged ngecaken tritrap silaning hanampi tamu ingkang arupi gupuh lungguh minggahing suguh mbok menawi ngasuraken kawibawan panjenengan lumantar kula nyuwun diagung pangasoma ingkang tanpa pepindhan semoga Pakde Mbokde Mbah Kakung Mbah Putri keluarga ageng saking Jawa Timur saat hari pun kundur semoga. Oke, mbok menawi setunggal tembang melih iki ndherekaken keluarga ageng ingkang nembe foto keluarga semoga. Setunggal tembang kinarya hambya sebening swasana lumantar Pels Production semoga. Nuansa keroncong bareng para Mesti Production.
Ugi nderekaken saking keluarga ageng kagem foto keluarga, ugi nderekaken keluarga ageng ingkang ngersakaken kundur matur sembah nuwun samutayanipun. Angenku ngambara anembus mega ngitung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerina tak titipi kitung teke saking cantung lelungitan lunglungan kang rerambatan amusara sara angrangget jiwangga tak kirimi layang kitir tak samberke angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir rino wengi wewayangmu beda atiku singa tirta saumpama kapan boyo aku bisa gegem lintang rengko endahing rembulan aku samar kuatir lan muntap cabang sekar mekaring ora-ora kang cengkar ngelakan tanpa upama tunggu tumete sing tirta kanggo nalasi lungka-lungka katiga untuk mengabadikan momen bahagia selamat Kak Putri dan juga suami langgeng hingga maut yang memisahkan semoga untuk rekan-rekan Brismet Suzaat foto video studio luar biasa angenku ngambara anembus mega ngitung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerina tak titipi kitung teke teking cantung lelungitan lunglungan kang rerambatan amusara sara angrangget jiwangga tak kirimi layang kitir tak sampirke angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir rino wengi wewayangmu beda atiku singa tirta saumpama kapan boyo aku bisa gegem lintang rengko endahing rembulan aku samar kuatir lan muntap caban kan mekaring ora-ora kang cengkar
upama tunggu tumete sing tirta nganggo nalasi lungka-lungka katika kanggo nalasi lungka-lungka katika. Kitir sumilir minangkane pamundhutan saking keluarga ageng matur sembah nuwun. Repat cekap wekdal matur sembah nuwun Bapak Ibu samutayanipun adicara panggih sampun paripurna. Derek tetungga kunjuk risang pinanganten sarimbit mugi-mugi samangke anggenipun ngebyur wonten ing madyaning bebrayan agung tansah jumbuh kang ginayuh sembodo kang cinangka. Temah dados keluarga ingkang ayem-ayem tentrem langgeng dumugi puputing yuswa limrah sinebat keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin barakawah amin. Kelenggonan kinipun kelondharaken lampahing adicara purwa madya wusana mesti kewala kathah kekirangan kathah kalepatan kepareng panjenengan sedaya bedahna tambak tanggulingi samudra ing jala lidi. Puput pepet pepuntaning atur kula pungkasi kanthi billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun rahayu rahayu kang samya pinanggih nuwun matur sembah nuwun.